Leh. Walah. Aku sampai keselak. Aku mau berlari di gareng. Aku ditinggal Bagong. Piye, Gong? Pak Gundul, kepiye? Aku ngene lho Pak Gundul. Aku kan iki mau ya didhawuhi Kang Gareng. Jarene iki kan jendela meneh tahun baru Pak Gundul. Lah mulai saka iku aku ya berusaha Pak Gundul. Berusaha apa ya, Gong? Ya berusaha mencari dana no Gundul. Betul iku, Gong. Ya iku ku cocok. Engko dibagi dua ya, Gong. Oh alah. Pak Gundul, siap kepiye Ki Gareng? Assalamualaikum. Lho. Kepiye ta iki kepiye? Apane sing kepiye? Lah wong mak bedunduk kok lagian panjang kali lebar oleh ngomong, kok lagi assalamualaikum iku piye ta, Ndul? Aku lupa maklum, wis tuwa kok. Lupa Ki Gareng, maafin. Iya Pak Gundul. Siap sendika dawuh. Piye, Gong? Aku iki sing ngaturi Kang Gareng kok aku. Iya Ki Gareng, kepiye Ki Gareng? Ngene Pak Gundul, aku iku ya melu bungah lan seneng. Yen awakmu karo Bagongku padha sesarengan srawung kanthi sing sak temene. Apa sing dirasake Pak Gundul tentune Bagong melu ngrasake. Seneng-senenge Pak Gundul Bagong melu ngerti. Lah mula saka iku Ndul, Pak Gundul, sendika dawuh kepiye Ki Gareng? Iki mau Bagong wis tak aturi. Jarene biasane awakmu iku nalikane nonton ana ing apa keramenan jarene ora duwe sangutan lho. Wajar to. Aku iki kan mergawene ya melu Bagong. Ya melu Ki Gareng. Lah aku durung cair, engko piye sangune? Mulai saka iku aku ya templek Bagong dhisik. Ngono Gong ya. Tenang Pak Gundul.